Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kok nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ora kendok. Barat sekemben. Piye? Ora ngerti aku asline sapa? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar itu. Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe netra kocak ngundar andir nek medhenteng ki tangan siji wae sing arep ngomong tangan ndi rasa cerewet kowe meneng iya sapa jenengmu Tumenggung Prawara Kindra sing mburi sapa Baron Sekeber kowe nek ngomong nganggo wewaton Mas hah aku ki menungsa ayo tak takon karo kowe salahku apa lumpatku apa kok aku arep bondo hah kowe keprok watu ndasmu meneng wae muni ya kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara pancen lara tenan-tenan lara nang Jodipati monggo iki mau Trajutresna klebon maling apa Dewi Haknyarawati terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono to? Dasar para nyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanani. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngrincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Yo. Carane sapi mang jagal sik Mas aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah tanpa kleru kowe iso ngalahke aku sasat iso njero langit lho wani karo aku sing tak wedeni awakmu siap lho Tru lho kowe iki ngopo aku mung nantangke kok wani lho rasa wedi oke rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok wani karo aku sing tak wedeni awakmu leno pangeran tebak danamu ning marganing patimu tinjung akhirat nyawamu ora kendok Barat sekemben piye ora ngerti aku asline sapa aku ki Bagong ki sapa Bagong ki anake Semar wis ngerti Semar urung waduh cilaka iki iki arep medeni piye ora ngerti Semar itu ayo rasa diwedeni terus bres-bres ngono wae oke maju dibantanganku ora nglinding dasku dasmu tak guroni kowe pecah siramu kene margane matimu Pak maju terus
Iki urung-urung kok wis nggawa arit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dale ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Seke berdasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngelang jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ra baca siramu moncer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki men kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Iya. Kowe nek darah doke iki angel to. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya tuh yang ngono. Mati dening aku ora. Mompong gawa arit kok nglesak. Ketonyo terus ndasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku gawa arit kok nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Pantone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglecak dhewe aku. Mloso nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho. Ah iya. Lagi omong dicecek glantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok.
Oke wis ra masalah ya, ra masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo iki, Gong? Ana gendruwo. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna iki setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenan to. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Hakene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedak yo. Oh, nek dicedak ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Lho. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutup rasa kok nutupi mata. Deloken to. Lho. Wis. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, mangi lho. Wah. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo Pono kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladala pira. Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjang kamu. Mangkiriyen rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kok. Mlayu modar tenan. Butane gedene ra jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Wah, poteng-poteng awakmu. Wah, sir-sirane aku. Ha iya. Mulih bae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni, kula seksine Ndara, ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo iki kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werduk. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggep apa? Kowe derajate ning ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Lolo ning negara cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi lolo ya cangkemmu. Tatakonane alon-alon ndak duka. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Ledo Perang. Nggih.
Tata luga. Petro. Nun. Melayu kowe. Nun. Melayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki nek kowe kira krungu nesu tenan. Melayu apa? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna methuke kula Petruk Bagong dibonto tali krincung sile disiksa takoni Garukaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to. Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, "Ya, Gong. Aku ora ono pas kuwi." Sing jingik nang ngarep mau sapa? Oh muni ora ana. Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal Adipati sapa Minajingga? Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndrawati iki nggo prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Trisna melu-melu gawe geger negara Ndrawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lunga sik ya, Tru. Nek dilolohi nenggala, dadi dilolohi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit Trisna melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya yo tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge Yayagriwa. Krungumu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane ngarep mateni aku ora jane ngono kuwi. Wong ora sida kok, ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kampungmu kapan? Takoni Cilaka kowe lho. Takoni Ndara Baladewa Markasa. Yayagriwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yayagriwa karepe dhewe. Ayo Gong, minggir. Yo. Buta Raju Trisna. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe nyak basa tata krama karo aku. Aku kadane tuwa Yai Prabu Ndrawati. Iki nek negara Ndrawati, kowe nyak-nyakan kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggep apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ana kawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ngrampunge perkara, Stijo aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndrawati ora nggo jak-jak sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nek karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca kuwi lara apa ora. Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Takon aku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta iki? Iya, dasar purnyato. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Raju Trisna. Aku Gusti Pujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndrawati apa dene panjenengan ingsun ing Mandura. Wong Raju Trisna ora jak-jakan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyawang sapa nek karo aku. Aja kok jamal main kita. Dewa mundhut wae Baladewa ora nirip. Kowe netake kamurkane Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tuntas cangkemmu.
turu beda sing bareng. Ayo, ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki bandel. Bandel apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora domben ngene iki nek Surabaya rampung. Monggo. Kurang ngapusi lho. Kurang ngapusi lho. Botole kok letek tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe iki. Jangan lagi niki kula omong kok iso karo perang. Ya ya ya. Dublak tunggak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Karo ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Trisna mundur kita kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndarawati lagi jibek penggali. Mergo nompature anake lanang ya wis Stija Bumandara Kasura. Yen to Hatnyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndarawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndarawati nggone upaya menyang ndi Hatnyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Hatnyanawati ketemu Nyai Prabu Ndarawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Yo, sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya tra yo. Yo. Nah ora ngono ndak Ndara Werkudara nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara Werkudara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula mawon nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Ceca piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo Jeliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih nggih nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Arep. Yo. Ya tra ya? Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Truk. Ha iya. Bareng nggih Sinuwun? Ya sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi ra wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing mawon nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora ireng sawang-sawan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon yen pamen nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya tra yo. Lah yo ayo. Kuwi ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ra iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Mun nganti iki Bandul Patrajaya iki nesu. Bandul Patrajaya iki iki mau lho nonton wancul ora ngerti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Ana Sinuwun? Yo sing ati-ati. Nggih, medal iki medal iki nggih. Ya pinake metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakarmu, aku manut. Pinake metu ndi? Sakarmu. Nek kira ngono ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono men takon kok. Lah iya. Pun nggih. Iya. Ya Tru ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangane Sinuwun Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kalau wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih, pareng. Iya. Anu nggih, sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Ya kok tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Ya, tak kandhake.
Pati Udawa. Ya. Raden Samba. Ya ya tak kandhake. Nggih. Ana ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon. Bagus. Ora bareng Jlitheng. Kathah wonten masalah teng Ndrawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya, Deng. Bojone pareng. Ya. Bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa nggih. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak eling-elingi sae ora kandel. Wis benaran nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesune tipis. Ora kandel sae ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wong maring dawuh. Mrene ya Kresna, nggih kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kaneng asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih cah bagus nggih. Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa kelelanan ingkang putra bidhal dhateng pringgondani aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga lawan garwamu ya kuwi anakku si Nyanawati nggih. Aku njaluk sumene ana ing Praja Indrajutresna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Nyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Indrajutresna mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining dados ora ana jamak lemraing nata Ndrawati bakal cidra ngubaya nggih ngestaken dawuh. Maitra mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrajutresna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh kula nyuwun pamit yo sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadiane. Nggih. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yaiku Prabu Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Maitra mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Nyanawati. Iya, aku mesti prapon Kajutresna. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setijo, Bungono Kasura.
Dewa Narpati tuwi nares swara kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi. Oh Koko Prabu menawi negari Ndrawati kula tilar samengke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun Setija. Ya banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah. Yai yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Raju Trisna pun Kakang ora bakal selak mekaten Koko Prabu. Ya pun Kakang mbok dawuh apa Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul. Ya Koko Prabu ratri nututi lampahipun Panakawan. Lho wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten. Oh ngono inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula Pandhagnanawati. Yen Gatotkaca lara tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Raju Trisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Raju Trisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati tilik karo adhiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang nggupiring Jengkar Paduka. Ya Yai Prabu Ndrawati.